Pirang-pirang dina kok dadi kowe iki mbesengut karo mbokmu ki ngopo to? Hah? Neng omah ming wong telu lho. Kok kowe iki saben tak takoni mlengos. Tak anggap apa aku? Ditakoni mbokne meneng wae. Kowe iki ngopo? Kaya sok tak kono olah-olah apa ngopo? Wong kowe iki ya ming neng omah ming turu. Ayo. Aja diteruske lho. Aku ki lagi bunek ngerti ra? Jebule ndek anak wedok ki marai jengkel jane. Kowe iki sawangsulan ora ta? Iya, Ra bisu ta kowe iki? Mbok ya si mbokku iki melu mikirke aku. Melu mikirke atiku ngono lho, Mbok. Si mbok ngono gampang ele muni sak karepe dhewe. Ning ora gelem ngrasake rasane atine anake kaya ngopo. Kejuwing-juwing aku ki, Mbok. Mergo apa? Nek ana perkara ning njaba ki aja digawa bali. Ning nek ana ruwete ing atimu, kowe ra iso ngudari kandha karo bapak simbok. Sak ora-orane sing duweni wong tuwa kok. Hah? Simbok kira yo ngerti dhewe to. Apa? Yo ngerti kahananku to, Mbok. Lho, kahananmu ki ngopo? Wong ya wutuh ngono kok. Aku kuwi anggere gandeng karo wong priya, saben-saben gandeng karo priya mesti ora sida, mesti tinggal lunga. Mergo kowe ora bisa ngaten-ateni. Udu kuwi, Lah ngopo? mergo bapak kuwi maling. Mergo aku anak maling, Mbok. Ya wis nek kondo tekan bapakmu aku meneng bae. Jenenge Simbok kuwi ora gelem melu ngudari kahananku. Aku nek ngudari reruwet iki tanpa bapakmu, aku iso mati dhewe nang omah kene iki. Mbok. Simbok rak yo iso alon-alon ngandani ro bapak to. Kon leren le maling, le dadi maling. Ben aku ki yo lek payu rabi, Mbok, aku ki selak tuwa. Padha wae aku ya kepengin ndek putu. Ogene. Selak Nek kowe ya aja nyalahke mbokmu. Ngerti? Bapakmu ki tak kandhani bola-bali tanpa gatekke simbok. Ngerti ora? Ning ngandani Sing sok diajar malah aku lho. Ning ngandani nganggo apa? Ayo nganggo swara. Ayo kala-kala tangane maju sithik dijiwit apa kepiye ngono, Mbok. Wah, aku rung sida maju, bapakmu wis maju dhisik. Ya kaya ngono kuwi. Terus Aku terus kepiye nek kok ngene iki, Mbok? wah ya tak celuke bapakmu. Wis wong pira wae saben-saben Pak, arep rembukan tenanan, ra sida. Pak. Tangi. Aku wegah nek kon munggah medhun lho. Aku ki ngandani bapakmu tenan lho, Nok. Aku ki ora ngapusi. Ning nyatane kok ora gelem nglarani, Mbok. Nganti saiki. Aku jane wegah, Mbok. Aku jane wegah ketemu bapak ki, aku jane wegah. Aja meneh. Waduh, jantung tenan. Hei. Undang-undang ora tanggung jawab. Sampeyan ki saka ngendi? Lagi nang kamar mandi kok diundang. Nanggung iki mau. Sik tak bali neh. Aku kurang separo Sik ini tangandani. Ha iki pedhot monggo kamar mandine ming siji antri karo sapa mung sene mburi mau kae. Wegah lho aku nek ngono kuwi. Pak tak kandhani. Apa? Aku ki arep jagong Iki ulang taune Pak Demu. Adikmu sapa? Weloh, Muhtarohi.
Bapak Mudarohi sekalian. Pakmu. Oh, pakmu. Mampune aku bar jagong terus maling. Lah niki lho. Saiki aku lak yo ngantuk to. Perkara tembung maling niki lho, Pak. Mau lagi turu kok. Sing jajak ketemu omah niku ora iso tentrem niku mergo sampean. Mas Awang miarsih nika. Ayo ngapa to? Niku mergo sampean, mergo napa nggih? Tumindak sampean niku ora nyenengke ning omah niki. Kula niku pun bola-bali to, Pak. Kondo. Mbok nggih empun dilereni le tumindak nyang sarake wong akeh niku. Rene tak kandhani. Kowe kuwi dadi bojo maling. Kuwi kudune bangga. Bojo maling kok bangga. Ora ngger wong iso nglakoni dadi maling tak kandhani. Wong semene kae iki lho lak ora ana sing dadi maling. Ora ana sing wani, ora ana sing kendel kaya aku. Nah, paling dhek mung sedelo terus wis. Apane si Nur kae. Aja meneh kok nglakoni. Wong arep niate ora wani kok. Wong maling kuwi kudu kendel, 1, 2 betah melek. 3 betah dicokoti lemut. Nah, terus iki sing 4 iki kunci iki 4 iki. Kudu betah suwe. Nek ming sedilut wis ora sida wis. Mulane ya ora usah tekan aku jamune apa. Ngono, kudu bangga. Kowe dadi bojo maling iki sesuk arep tak daftarke dadi Dharma Wanita Maling. Ngono. Kula jane iki arep nanduki apa ora. Sing dipikirke niku anake ora kok. Kula niki mboten. Lah ngapa to miarsih iki ngapa? Kandha to no? Kowe dadi anak maling iki kudune ya seneng lho kowe. Kowe kondang tak kandhani. Ora wani iki do nggodho kowe ra wani. Ya ora wani, Pak. Oh, ane adugang. Musuh maling. Aku ming kalahku 1 aku. Karo Bunda Parkusi. Kok Parkus? Parangkusuma. Ya sing marake sedih atiku kuwi, Pak. Piye? Mergo bapak ora gelem nglereni le dadi maling. Dadi saben-saben wong lanang sing arep cedhak karo aku ora sida. Balekke rembug, Pak. Kowe angger duwe pacangan, bocah lanang kuwi wedi. Nggih. Mergo kowe bloko nek anake bantaran. Maling kondang. Nggih. Kuwi mula kanggo nodi sepiro kekendelane bocah. Kowe aja pati-pati oleh wong lanang. Aku duwe mantu sing ora duwe kendel kaya aku. Ning kula yo Nek to omongi kowe anak maling kowe kono wis minggat. Ning kula ra nggih selak tuwa to, Pak. Ora lek payu rabi. Ora tuwa ora apa-apa kok iso madani mbokmu. Wis ora apa-apa. Ora masalah. Wong saiki sing penting ki ora tuane. Bolongan banget to. Bakune iki piye leh iso melayani. Ngono. Pak, Tegese nglayani madang. Ubah-ubah. Ngono kuwi sing jenenge bojo. Piye? Aku sampean ki kena dikandani apa ora to? Lah piye? Pokoke bapak aku njaluk tulung, Pak. Bapak iso nglereni le maling. Mesakno aku, Pak. Kayane bapak ki ya ming kuwi. Isone ya ming maling. Sing rabi ki kowe apa bapak? Nek pancen bocah lanang kuwi duwe kekendelan, duwe piandel, kudune wani. Nanging, Pak, kasunyatane iki saben-saben bocah sing arep seneng karo aku ra sida mbalekke rembug.
Saurunge balik ke Rembug kon ngadep bapak sik. Ayo kuwi mergo wedi, mergo wegah. Krungu suarane bapak ki wis wegah kok nganti kon ngadep. Nok. Kowe nang mburi. Bapakmu aku sing ngrebuki. Ning mburi. Iya. Aku nek ngene iki ya trimo lunga wae kok, Mbok. Hei. Arep ndi kowe? Lunga. Urung suwe kok wis lunga. Ben. Pak. Sakniki rembug tuwa niki. Piye? Sampeyan ki seneng kalih kula tenan ora to? Bojoku sing tak tresnani iki ya mung kowe. Rak ning omah. Nek ning omah ngono sing ditresnani ming kowe. I love you darling. Sing tak tresnani ya mung sliramu. Ngono. Tekokne cacah iki. Aku lungane ndi ora tau neko-neko. Malah sing neko-neko ki kae. Nek sampeyan ki tresna karo kula tenan, sakniki mang mari le dadi maling. Sakniki mbok nyoba golek gawean liyane dadi maling. Karben anak ki ya ana sing ngrengko, anak ki ya ana sing tresnani tenanan, ora mung tinggo dolanan, Pak. Ora iso. Pak, Aku nek kon nglereni dadi maling ora iso. Gaweanku ya mung maling kuwi. Kowe iso mubra-mubru, kowe nyandang apik. Ya ta? Suwengmu inten. Ya? Kuwi saka sapa? Lah ya lekku maling kok. Pak. Lekku mbabah to. Niki Duwe kula omah, kandha tenan. Kula ora geguyon, Pak. Ben dudut pokok 5. Niki tak umpamake nggih, Pak. Nek sampeyan ki mari le dadi maling. Kok ketratase sampeyan ki dadi prajurit. Pak. Nek sampeyan sesuk mati, ketratase dadi prajurit iku labuh negara. Saben omah bakal tak dodok lawange. Ben ngerti nek bojo kula niku le mati merga labuh negara. Neng Pak, nek sampeyan mati merga kecekele maling, kubure sampeyan bakal tak rata. Ben wong ora ngerti nek kowe kubur sampeyan. Le. Lah nek kuburku mbok rata lah diidak-idak karo cacah iki. Ayo ben. Wong maling lho. Ketratase duyui bocah we tak nengke wae kok. Wasu. Kuburan mbok yo tak dongake ora iso anu kowe. Pak. Mari nggih. Sing ngethoprake kene wae. Saiki ngene wae. Saiki aklamasi wae aku mari leh maling apa ora? Ora. Ganti. Ya Mas Keswan wae, aku mari leh maling ora? Maling terus kok. Ha, soalnya setore ning gone dekne aku. Nek aku dadi maling. Wis to. Kowe dhewe nek ning pasar coba. Lak do wedi to. Kowe njupuk ya apa-apa wae ora ana sing lara. Kae bojone bantaran, kae bojone maling. Aja nganti wani-wani karo bojone bantaran. Kuning tenan Pak nek niki. Sepisan iki kula njaluk tulung. Mergo anak sing digolekke niku anak, Pak. Ning nek sampeyan ora mari, pun mang pegat kula. Sik. Golek. Apa-apa kok ancamane pegat iki lho. Ora nek niku wong sing kaya kowe ki angel. Sak dosa ki sing bodho mung kowe tok. Liyane iki wis do pinter-pinter ra gelem karo aku. mergo ming kula to sing nyok tak ajar. Lah ya kuwi tandha tresna ki ngono kuwi. Tresna kok ngajar. Pun pokoke sampean nut kula boten. Maplek taplek kowe. Oh. Ning nek sampean ora mari ya wis. Aku njaluk pegat. Wis ngene wae. Aku gelem mari. Nek aku wis oleh bobokan akeh. Nek wis aku oleh bondo malingan kuwi akeh cukup dienggo 7 turunan. Aku arep mari lek ku maling. Tegese nek durung entuk bondo sing akeh niku tetep maling. Ha terus Oleh. le mari. Ayo engko nek oleh bondo akeh kuwi. Piye?
Suwe napa mboten niku lentuk? Ah tergantung. Oh pokoke nek sakoleh bondo malingan kuwi akeh. Cukup dienggo 7 turunan wis to. Kowe aja pisan-pisan muni pegat. Kowe bojoku siji-sijine selawase. Wis ngono. Lilanono, aku tak lunga dhisik. Tak tungke sampean.